Ora tri
Sa
yang ngemoh ke awak cengen. Iya. Yo jalangi, jalangi, jalangi. Thank you.
Oh,
dapat matu. Kita
Bangun prot
ojo sampurno sengkolo tido mokso kolo bendunya to serno dia sing rasa martiko ampo sempo muto tan keno iso panelo gagah bunga sumringa datar ing maya maya satrio toto semboto wirotomo katon sewu kartiko ketaman bahyu kolosepo nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga dan lega atimu yen ana kurangi ngapuranan aku nyuwun pamit nganti soket aku buku dan leku.
Yo. Thank you.
so sakit. Thank you.
sewanganku dadi esemu neng uripmu sejeng bari sekoro aku ikhlasin akhiri kudu menalai Pengen iki kenalan ta, Pen? Heeh. Heeh, pengen kenalan. Iki lek ngundang piye iki? Mbok, Miss. Tante. Miss.
Tante, jangan tante toh. Ses. Koyoban. Koyoban. Bebep. Bacaan ni. Di sini, di sini. Satunya. Mariani. Sini, sini Bebep. Soalnya nyelak lo bingung. Eh, sini sini. Aha. Bengi urung susuk lho lali aku. Syukur rawemu eh. Sing salah kowe berarti. Piye? Arep tawon saiki. Arep dibalekke ning kene apa engko ning mburi? Ning mburi iki sing enak-enak. Macak lali. Wingi jarene kena pisan pengen nambah. Alah wingi we yo nyatane gur merem we langsung wes dik wes ora kuat ora kuat. Kan aku ora nganggo ngono kuwi. Tepangaken nami kula Regina Semok mekar mewangi sepanjang hari senusantara setiap pagi sore hari. Apa meneh? Oh panggilannya dipanggil weh weh. Ngono kuwi biasane aku, Mbak. Mangewu gelem ora lancang. Ngono kuwi kan sembrono ya. Sinten, sinten, sinten. Oh juragane son. Wis meneng wae, kae wis ngambengi.
ora oleh diomong-omongke. Alah Gurma, langsung wis. Piye jar? Jarene gembagah awake gede. Tapi begitu di kayak pelanggan tetap, soalnya kan iki promo 12-12 mbak. Iya. Piye? Hah? Kok rasido? Kok dibaleni nih ya mas ya? Matur sembah nuwun. Open member. Piye toh? Isi buka 1x24 jam. Mas Dan jangan anu ya, jangan aneh-aneh. Konangan tau mau bengi konangan. Cah nakal. Mbok mau bengi tok kritongan apa diskonan? Oh ditawar. Ya. Pacaan ni sarwa asli. Tadi aku nonton YouTube nang YouTube ki. Apa? Ana request pingal. Iya. Yeah. Ngopo kuwi kan dadi bareng? Piye to? Piye? Piye? Ha piye? Wani e. Aku ora wani. Sudah Adan. Tenan iki. Nek Adan adi mandek siki. Ya satu lagu lagi, pingal yo, pingal. Oh,
sing